Nah iki lho Lur. Iki aku ning acarane ngriyane Mbok Kohibet wonten acara pendakan apa pengeling-eling niki? Pendak pindho. Pendak pindho Mbah sinten? Mbah Tajem minta doanya Lur. Mudah-mudahan Mbah Tajem diampuni dosanya, dilapangkan kuburnya, diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan ditempatkan di surga ya. Ini Mbah Tajem sing dopeni Mbok Kohibet. Iki acara rewang selamatan. Da Mbak Suli, Mbak Suli izin ada di syuting dengkluk. Ngene aku lek selamatan ngene iki Lur. Mesti enak ingkong kok kalih to, Po? Heeh, tak mbak ginem. Wah, si tak mbak ginem. Ingkunge gung blodol Lur iki cek bar dipanggang. Kemarin ada yang tanya ingkong apa ingkong ya ngene iki Lur. Pitik Jawa diingkong ngene ngarani dipenteng-penteng ngene iki diingkong. Ingkong wis delodo. Wis delodo jenenge kuwi. Nggih. Ingkong wong Jawa. Lodo, terus jodohnya apa? Sega uduk kan? Sega gureh. Sega gureh sampai goreng sebenteng. Nah, gitu. Ada Jawa, tradisi Jawa, kerukunannya warga iki rewang loh. Nah, iki sing mayak tuyu di video sebelumnya cek rewang. Ugung tuh banyak tuyu nih. Oh, ampun, kula video nganu nih. Tuyu nih, gitu. Mbak Narti mbedeti cuyu. Tapi cara-carane lho. Cara-carane meyek. Cuyu disambel kemangi jere enak lho. Nah iki sing gawe apem ning sebelah pawon kene tadi. Yang ini iki lho, kabeh pawonan kangge lek waktu ruwet ngene iki ya, kayak ginilah tradisi Jawa. Oke ndelok lek gawe apem. Nah iki lho Lur, sing gawe apem Mbak Mami bojone Mas Aji Bonsen. Apeme apik lho. Digambar karo Mbak Mami apa Mek? Lebih lho melenas. Iki apa godhong apa Mbak? Nganu. Godhong apa iki jenenge Matri? Pandan. Oh, pandan wangi. Iki lho apa Mek? Apa mi kue Jawa? Ah, engko tak pasange apa dilungkas. Iki Mbak Mami sing gawe apem. Iki Mbok Kohibet sing diajak. Kemarin ada yang tanya bumbu apem, iki tak takokne sing gawe pisan Lur. Saman simak to. Aku lek ngeri sampean tekoni lepas komen Mas bumbune apem opo ono saman simak ning video ngene iki. Bumbune apem opo mohon Mbak? Bumbu apem iki ya tepung beras. Terus gula, tape, pisang, pisang. Wonten pisange napa? Permipan. Santan. Nggih. Iki bumbu apem itu ada tepung beras, santan, nggih. Santan kenging, klopo kenging nggih. Terus napa wae permipan, tape, gula, pisang. Pisange ben gawe mlenuk-mlenuk lho. Dadi lek dikai pisang ngembange saged sae ngoten nggih. Saged mlenuk-mlenuk ngene iki lho. Iki gedhe-gedhe. Jadi kalau ngenek nih hajatan selamatan kayak gini apem ndak kena keri Lur. Engko mesti enek golong. Terus napa jenang napa apa? Jenang. Jenang abang. Baca-baca desa terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini. Ai ginilah kerukunan warga di kala tanggone repot Lur. Jadi ngene iki gentenan kok sapa sing repot ono kabeh wong-wong kae iki. Kerukunane warga. Tapi nek Mak Tri iki ning ndi-ndi ana? Ning ndi-ndi ora dicethok. Ada cethok lho tukang masak ngeri, tukang nyoto nggih Mak Tri. Kadang lek nang hajatan duwe gawe mantu no Mak Tri, dapuke tukang nyoto lho. Karo rawon. Juru masak. Juru masak. Iki ajeng lodo to? Kan wong ndak sik ngeteni iki lho. Oh. Berarti mantu niku terus lodo ngoten. Nggih, nggih. Apa memang melenuk-melenuk. Kayak singgai. Kayak singgai dari bebet. Lah ya apa warnane? Terus iki ada juga sambal goreng, Lur. Sambal gorenge Tempe mie. Telur rambak. Nah, ngene aku yang ini iki. Lomboke, Lur. Bumbune iki, persiapan bumbu. Murah pripun awes kok. Ini murah 1000 sing abang, Jang. Kok murah men? 80, Jang. Oh, lek sing niki 80. Wis abang. Lek iki 80.
Gula lor, regane lombok. Lombok sekilo, tukane beras. Wolong kilo. Oleh sasak. Napa nganu? Ndak usah lombokan lah punya tukane beras toh. Dibubur. Buat sahabat desa mungkin yang kangen kampung halaman, yang lama enggak ngerasa nih rewang, terus kayak gini lah. Apa ya, tradisi kami, budaya kami, rewang loh, rewang itu, iya ya, bahasa gotong royong ya, bahasa Indonesia nih, terus kerukunan, lek tonggone repot, masak sih tradisional, enggak luweng. Kok masak mesti satu hari pul nggih Madri? Satu hari ini gilur. Mulai pagi sampai sore engko paling selamatane mantun magrib nggih. Selamatane mantun magrib. Buat sahabat desa yang baru aja gabung, salam hormat, salam kenal, salam santun ya. Salam rahayu dari saya YouTuber Gunung dari Blitar Selatan di konten pedesaannya. Tirowa melur. Nah, ini persiapan Matri ngelodo lho. Nah. Mari dicuci kanton ngukus nggih. Kayak iki lamane ngukus kadang lek pitike tuwek sak jam lebih nggih. Dua jam nggih. Kabeh lembut. Iki lho lur. Proses masakan desa itu ya lama, tapi hasilnya luar biasa nikmate dia. Kuwi duduhe tok bar nggih godhok ayam enak ndak mum. Duduh lodo seger. Nah iki lho. Aku ya oleh rezeki lur. Dikek ne kopi. Pan sarapan lho lur. Sing ngene iki lho lur, entuk rezeki. Kene opake telo. Nggih entuk opak telo. Oke lur ya tak sarapan sik. Wis ngene iki entuk rezeki. Ning desa iki pokoke sampean dolan nanti ora wedi luwe. Lek gur kopi maem kabeh sapa-sapa nawani. Lah nggih, teng mriko ngelak ngono. Lah nggih. Lah nggih. Lah teng desa kan nggih ngoten niku. Oke lur ya tak sarapan sik. Alhamdulillah oleh rezeki. Ini wong slametan. Apa? Sambal goreng. Ya kerupuk telo. Nek kerupuk kasih teh. Bismillah. Nyaluk apa lah? Ya yen bareng bali. Mama tengah hari mau balik ya? Yoyon buang rokok. Iya. Tes 11. Hah? Lagi pas balik Mama dah. Heeh. Apa? Tengah sekolah. Jalan tuyu. Saya tak ungkusi le. Saya tak payah. Saya tak sambel. Wes emang kayak akeh tiba kayakmu setengah subur. Agawane ning ngene mbah suku nurut kresek. Kresek bekas beras entek andel kayak mantap. Banyu. Iki mu tinggi kok ketan ya Yudri? Ketan. Satu kali ketan ketan. Dan darah titipnya, lain titipnya jadi ingin nanti. Kasep. Wes itu kamu jangan lagi loh. Sarapan. Ngomongi Suli, tego balik. Balik, lalang ini mami sedih nyoblek ngelo kek. Ha, kene gelis ya. Ku mau kok melep dadi to. Dewangi mbah sinten. Dewangi mbah tajem. Lah, lah ada Yutri.
Kene mami ya ro to sampean? Ro. Lah iso. Ora arti masak. Lah iki kan pinter masak to wong e, Pak. Dine Pak Tatu. Lah sampean dinare mawe to pali? Mawe to. Reben. Lah jam ben sekirine kan mulih kada meneh. Ora Mbak Tatu nang kene kan mek ngawong ngampel lah dine iki mesakne ngewangi, ngewangi masak. Bintang mari. Bayangno, tuku pitik aku duwe murah lho. Tak ceritain duwe murah moro duwene ae. Ayam ini kuwau. Heeh. Loro 500 widak. Murah. Lah nggih, kek adane tahun baru ngeten lho. Lah yo. Aku lho kok anu. Nah aku lho apa kuwi 15 sih nek sampe 500 widak kabeh padha ngono. Lho kok ya apa cekelen nyok ngono. Bakulen enggak njaluk bathi. Ini aku iki anu yo Bu, tak tunggak-tunggak aku nyambut gawe lancar bathi akeh aku ben anu dewangi-wangi sampe tak tunggakne rezeki akeh lek ngopeni Mbah Tajem lek ngono ngene iki. Ya kuwi lelik tambah penak ora ada kali. Amin, Mbak, ngono. Ora ada kali kuwi. Lah sing sitok ku makae. Sitok ya padha kuwi sitok dok cilik. Wis duweane tau 170 ronak moro duweane ku mung gak gembrak sak omongan karo baku nek disudo 5000 arepe mol ana mong sampean balek ning ngono. Sampeyan mari kaya aku to, Bu. Aku sampe ku ilang lho, Bu. Yo aku ngopeni ngene iki aku. Nah, matur suwun kagem Mbok Pipit, aku wis dikeki sarapan. Ini kelelor. Wis parek, pamitan gak mulai. Jadi ning desa sampean dolan ndak wedi luwe, ndak wedi ngelak kaya kopi makmi, pokoke sampean pokok doyan, pokok arep sapa-sapa nawani kowe. Sampean mampir omah 10 lek wedang ndek entuk 10 gelas. Ning desa ngene kuwi. Kari jarang warung nggih. Jarang warung, Oke, sahabat desa, mungkin sekian dulu videonya. Disambung di konten-konten selanjutnya. Terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini. Teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan, dan selalu syukuri nikmat yang ada ya. Banyak belum tentu cukup, dan sedikit belum tentu kurang, tergantung kitanya. Selalu mensyukuri nikmat yang ada apapun keadaannya dan apapun kondisinya, tetap bersyukur. Saya YouTuber Gunung dari Blitar Selatan. Apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.